Bismillahirrahmanirrahim. Ilahiratul Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa la hadrati ruhi sebab Muhammad Jazuli bin Ashmuni wa ila ruhi abahul albab syaikhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 7 nggih. Kitabku Anfusakum wa Ahlikum Naro halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngucap sapa ba'du ahli isyarati sebagiane ahli isyarah fil ayati ing dalem ayat Toharu padha suci sapa sira kabeh Anfusakum ing awak ira kabeh Tahiru padha nyucikna sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira kabeh antanasi mahabbatid dunya saking regete cinta dunia. Aja kedunyan, sithik-sithik diukur duit, sithik-sithik kudu ana bayarane. Aja ngoten niku nggih. Ana duwite ya tak lakoni, ora ana duwe prei. Hatta takuna sehingga ana sapa ahli kum pira-pira keluarga ira kabeh iku solihina dadi soleh kabeh bimutabaatikum sebab anutmu sira kabeh sebab anute sira kabeh. Mergane nopo apa yang jenengan lakukan kadang nglabeti membawa manfaat untuk keluarga. Tapi nak apa-apa sithik-sithik jenengan duit sithik-sithik bayaran ya entuke meng bayaran. Tapi kalau jenengan ada sisi sosialnya ana sisi tulung tinulunge niku kadang kok diganti Gusti Allah dalam bentuk wujud yang lain. Nak jenengan pengene meng bayaran ya dadine duit to. Tapi nak jenengan ana rasa ikhlase, ana rasa tinulunge mungkin diganti kalih wujud Gusti Allah dalam bentuk anak-anake dadi anak sing saleh lan salehah. Makane jenengan persani rata-rata anake kiai-kiai, anake mbah yai niku rata-rata yo cilike beling bedugan, tapi begitu wis tumata mulai gede biasane ndolor dadi bocah pinter. Mergo napa? Kadang mergo sebab ikhlase wong tuwa. Dengan bersani mbah yai ning pondok endi wae, punyai ning pondok endi wae. Wayahe mulang yo mulang. Ora mikir bayaran. Beda kalau sing mungkin ning madrasah, ning sekolah, ya bayaran telat utawa mikir bayaran, pokoknya mulang memang sing dituju bayaran. Beda. Tapi kadang rahasiane Gusti Allah nggih ngoten niku. Teke ikhlase wong tuwa, teke mulang ngentekke tenaga, ngentekke pikiran niku diganti Gusti Allah dalam wujud ya ndelalahi anake meno, ndelalahi anake sregep ngaji. Ya ngoten niku Gusti Allah ngijolane ngoten niku. Dari segi harta ora entuk apa-apa. Ora ana bayahe sing mulang ngeten iki dibayar boten wonten. Tapi nah sing bayar Gusti Allah. Delalah ya rezekine lancar, delalah ya anak-anake gampang aturane. Fa iza rohibtum nuli ing dalem nalikane seneng sapa sira kabeh pit dunya ing dalem donya fahu mongko utawi ahli iku yastagiluna padha ketungkul sapa ahlikum biha kelawan
donya. Padha wong anak iku ya nyuluri wong tuane. Anak itu mengikuti pola pikir orang tua. Nak wong tuane kedonyan ya biasane anake ya kedonyan. Nak wong tua kuwi dadi pengilone anak. Apa yang dilakukan orang tua biasanya dicontoh anak. Nak wong tuane ikhlas, sregep ngaji, sregep mulang, yo ndelalahi anake yo sregep ngaji. Wong tuane entengan tangan, yo anake entengan tangan. Maksudnya ana apa-apa gampang rewang, ora napa abot arep bantu wong liya. Tapi nak wong tuane kedonyan niku wau sithik-sithik dunia, sidik-sidik duit, sidik-sidik bayaran, ya apa yang dilihat anak itu yang akan dicontoh oleh anak. Fa'in zalatal imami, fa'inna zalatal imami krono sak temene keplesete pemimpin, mriki mungkin keluarga iki pemimpinnya Pak, iku zalatul mukminina keplesete wong-wong mukmin. Mergane napa sukses tidaknya kepemimpinan niku nggih termasuk napa pengaruhe pemimpin. Sukses tidaknya keluarga, apik orane keluarga ya tergantung saka sing mimpin. Nak pakne patut dadi pemimpin ya anake apik. Karena pengaruh terbesar niku nggih tetep ten wong tua. Anak arep dicetak abang apa ijo, sregep apa keset, males apa keset nggih piye wong tuane teke arep nata anak. Wa qala lan ngucap berpendapat sapa Al-Qasyani, Pak Qasyani rahimah mugi melasihu ing Qasyani sapa Allahu Gusti Allah. Ahlul al-ahlu utawi keluarga bil hakikati kelawan hakikati wa utawi ahlun iku alladzi wong bainahu kang ana ing dalem antarane alladzi wa bainar rajuli lan antarane wong lanang ta'alukun utawi gumantung rohaniyun kang bangsa rohani. Ya mergane nyetrum perasaane wong tua, perasaane pak, perasaane anak kuwi nyetrum ning wong tua. Wattisolulan ketemu iskiyun kang bangsa iskin ku rindu bronto. Iskiyun kang bronto sawaun iku padha uga. Ittasola ketemu bihi kelawan alladzi. Ittasola ketemu sapa alladzi bihi kelawan rajul. Ittisolan kelawan ketemu jasmani yang kang bangsa jasmani. Amla utawa ora wa kulluma lan utawi saben-saben perkara ta'ala kang gumantung apa man bihi kelawan rajul ta'alukon kelawan gumantung asyakian kang bangsa bronto babidzarurati nuli krana darurat yakunu ana apa kulluma ma'ahu sertane rajul fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat pawajaba mongko wajib alaihi ing atase rajul apa wikayatuhu njaga ngreksa kuluma wa khifduhu lan tegese ngreksa kuluma minan nari saking neraka kawikayati nafsihi kaya oleh ngreksa awak dhewe ne rajul. Kasengane pemimpin itu harus tanggung jawab. Arep digawe mpleng dadi apa? Iku ya terserah pemimpine, termasuk ning keluarga. Niku anak arep dicetak kaya apa nggih termasuk pemimpine. Bismillahirrahmanirrahim. Babu hakul waladi bab nerangake hake anak alal walidi ing atase wong tua. Hak anak kepada orang tua ku apa? Anak wis semestine kudu piye, gitu. Lah wong tua ya kudu piye semestine.
An Abi Rafiq saking Abi Rafiq kala ngucap sapa Abi Rafiq kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakul waladi utawi hae anak. Anak itu harus menerima apa yang harus diterima anak. Ala walidihi ing atase wong tuwane walad. Wong tua kudu apa? Kewajibane wong tua itu dadi haknya anak. Siji iku ayu alima yen to mulang sapa walid. Nek ana wawune kuwi berarti wong tua. Nek ana wawune anak ayu alima iku iku ayu alima yen to mulang sapa walid ing walad kita bawahi ing Al-Qur'an. Siji kuwi kewajibane wong tuwa. Berarti hake anak kuwi kudu diulang Qur'an. Nek iso ya prayogene diulang dhewe. Nek ra iso ya goleke guru ngaji. Pasrahke karo Mbah Yai, pasrahke ning pondok. Wasibahatalan ngelangi utawi renang. Termasuk ini keterampilan jasmani. Gitu. Mergo sibahah itu kaitannya dengan apa? Alam lautan. Kudu diulang punya keterampilan jasmani. Gitu, diulang renang. Sawaya-waya ning kali, ning banyu, ning laut ana musibah niku nggih minimal iso nyelametke awake dewi. Ini berita tadi malam, Masya Allah. Kalau kemarin Bekasi, tadi malam Sukabumi, dijajari Bekasi, Sukabumi, Jawa Barat niko malah melebihi Bekasi. Dan berita malah koyo napa tsunami kecil nggih. Rencange kula sing Sukabumi nggih. ATP nggih kula WA masih centang 1. Itu centang satunya karena memang HP belum aktif atau kalau memang karena cuacanya nembe musibah kayak gitu, tidak ada provider yang bisa nyala ya mboten ngertos. Itu dengan nak beritane Masya Allah. Tadi malam Sukabumi nggih koyok tsunami, tapi ya tidak sebesar tsunami Aceh. Nah, umpama kayak gitu, nah minimal ngelangi lah, punya keterampilan ngelangi. Kalau bener ki Pak Nevikar, nah ya karya, nah di kursus ke renang, gue neng pondok baca renang gue iso ora. Benak jenengan mesti kon renang iso, tapi gaya nih gaya dada, ya. Begitu nyemplung langsung tangane dada, jaluk tuh. Werimayalan manah memanah. Yani nak memanah karena ini kaitannya dengan keterampilan. Kalau dulu keterampilan perang atau keterampilan nopo, yaitu tadi berperang, itu kaitannya dengan manah. Karena senjata orang dulu itu kan ya panah. Diulanglah minimal nak sing Al-Qur'an kuwi kaitane kanggo akhirat, sibahah warimayah kaitane dengan dunya. Imbang to berarti dunyane dipikir, akhirate ya dipikir. Aja mulang anak ditoto diceceli babakan dunya tok akhirate lali. Nek bab sekolah dikuti, tapi bab ngaji dilaleke. Kadang kan saiki globalisasi kan ngoten, penting ngaji. Penting ngajine kok penting sekolahe. Penting sekolah lain, nanti full day sekolah jam 4. Malah digolekke sekolah sing full day. Nah, kula dhewe ya guru tapi kula mboten setuju nak full day. Sekolah ya mempere jam 1:30 wis balik. Ada kesempatan untuk sosialisasi, ada kesempatan nak ning pondok ya ngaji, ana ning omah ya kesempatan bantu wong tuwa kumpul karo kanca. Wa ayu arisalan yento wa ayu warisa lan yen to awe warisan sapa walid hu ing walad thayyiban kelawan barang kang bagus. Ya, termasuk ngei warisan yo ngei rezeki. Anak kuwi dikai rezeki utawa ditinggali bondo aja sembarangan, kudu bondo sing apik. Mulane jenengan sok dadi wong tuwa
konsepe wong tua kuwi mandikanlah anakmu, dusano anakmu pakai 3 air. Yang pertama pakai air susumu. Nah, air susune wong wedok maksudnya. Disusoni. Gitu, disusoni, anak disusoni. Aja wong wedok kok wegah nyusoni. Selain ASI, air susu ibu itu selain sehat, yo praktis, yo efektif. Nah, tur lambang susu itu warnanya putih. Ora ono susu ASI rasa coklat, rasa stroberi. Yo rasane mungkin iso digawe coklat stroberi. Dirasake dhewe, tapi warnane tetap putih. Itu menandakan putih itu lambang bersih, lambang suci. Dan air susu ibu itu murni, zat sari makanan yang murni. Kita mulakno kudu sing halal tenan. Nak sing dipakake mlebu ning gone anak. Karena apa? Air susu dimakan oleh anak itu nanti menjadi darah mengalir ke seluruh tubuh. Nah, itu makanya jenengan ketang saiki wis ora ngombe ASI, tapi modal pertama membentuk tulang kamu, yang membentuk daging kamu itu adalah dari air susu ibu. Barangnya putih, ojo dipakani sembarangan. Pakani sing suci, pakani sing halal. Yang kedua, mandikan anakmu dengan air keringatmu. Nah, air susu tadi kaitannya dengan ibu. Nah, air keringat kaitannya dengan bapak. Maksudnya apa? Bapak kudu gelem metu keringete. Kerja goleke bondo. Lah dalam kerja iki aja sembarangan, sing penting entuk duit aja. Kerja sing halal. Mergo engko gawe tuku pakanan, gawe nguripi anak bojo. Lah sing ketiga, dusano mandikan anakmu dengan air mata. Maksudnya apa? Ya bengi nek wis dadi wong tuwa kuwi kudu gelem riyadhah, gelem rekoso, tangi salat ndonga nganti brebes mili. Insyaallah dijamin anake soleh soleha. Bismillahirrahmanirrahim. Ndi? Inna min hakil waladi sak temene iku setengah sangking hae anak ala walidihi ing atase wong tuane walad ayu alima utawi yen to mulang sapa walid hu ing walad alkitabah kitabata nggih alkitabata ing nulis, diajari nulis. Wa ayu sinalan yen to bagusake sapa walid ismahu ing jenenge anak, diwenehi nulis dijengeni sing apik. Nah, jenenge wong saiki itu insyaallah kalau jadi guru saiki ambek guru awal-awal Umi jadi guru tahun 1999 tahun 2000 jenenge beda. Nah, jenenge wong saiki kuwi apik. Kadang jenenge biyen ngatemah. Gitu. Pas jenenge wis ra genah kae. Parijah. Ada parijah tuh farji. Nah, perji ki alat wong wedok ya digawe jeneng. Gitu. Parjani la Allah. Dan nak farhani no farhan bunga. Nak parjan parji kuwi alatmu nguyo. Ya kono kok gawe jeneng. Lan nak jengeni anak kuwi sing apik. Gitu. Gitu jengene jikok saka Al-Qur'an. Mustaghfirin apik. Pakne sapa? Iya kuwi sing apik. Pakne sapa ndi anake ngaji ra iki. Dan jenenge anak rumangsane jika Quran tapi munafiqin kafirin krungu-krungu ana jenengan mustaghfirin terus jenenge anak munafikin apa artine wong munafik nara ngono musyrikin ana sing jenenge mukmin lah terus jenengan jika jeneng musyrik lha kok jenengan musyrikin nah iya mungkin nggih Al-Qur'an bener bisa nggo Quran tapi artine ora pas. Kula ki jeneng sing artine apik. Wa ayu zawi jalan yen to ngrabekake
sapa walid hu ing walad. Tugase wong tuwa meneh kuwi goleke bojo ngrabekke anak. Nah, anake wis ketoke memeti mentu ora tau ning omah, gitu. Saplotane yang-yangan wae. Aladi ala dina. Yang-yangan goncengan rono rene. Kuwi wong tua kudu tanggap. Kowe kok men digawe boncengan tok tono, no. Gitu. Kowe iki bonceng-boncengan lho kudu lek kon rene, lek kon nembung. Ana wong tuwa anake digawe boncang kan rono boncengan rene gawe anget-angetan tok kok entuk kuwi lho. Ya. Esuk nek duwe anak kuwi kudu peka. Nah, anake ketoke wis memeti sekolah kon mikir moh, malah mikir rabi wae lho ya lek dirabeke. Wong kuwi kewajibane wong tuwa. Idza balagha ing dalem nalikane wis dewasa utawa tutuk sapa walad. Ya cuma anak saiki biyen usia menikah 16 17 entuk. Saiki 21. Wong wedok menikah 20 sekarang undang-undang pernikahan. Wong lanang 21. Nah biyen 16 17. Sekarang semakin meningkat. Ibnu Najjar an Abi Hurairah diriwayatake saking Ibnu Najjar saking Abi Hurairah. Kitab Jami'ul Ahadisi Lisuyuti. Hakul waladi utawi hae anak alal walidi, ini pendapat yang lain, ing atase wong tuwa iku ayu alima yen to mulang sapa walid hu ing walad alkitabata ing Alkitabata ing nulis wasibahatalan ngelangi utawa renang warimayatalan manah. Nah, pendapatnya banyak ini sama. Kamu kon mulang Quran, kon mulang napa nulis, kon ngeki jeneng sing apik. Ning kene kon mulang nulis, mulang renang, mulang manah. Wa alla yarzuqa lan yen ora paring rezeki sapa walid ing walad illa thayyiban kejaba barang kang bagus. Terus anak juga berhak mendapatkan rizki dari rizki yang baik, rizki yang halal. Dinukil saking kitab Al-Jami'us Shaghir. Wa an Aisyah talan saking Aisyah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Nah iki nak riwayat Aisyah hakul waladi utawi hae anak ala walidi ing atase wong tuane walad iku ayu sina yen to bagusake sapa walid ismahu ing jengene walad, jengene sing apik, wayu sinalan bagusake sapa walid mim mardhaihi saking nggon nyusune walad. Jadi kayak nggon nyusu itu ya maksudnya sumber rizkinya dari sumber rizki yang halal. Wa yusina lan yen to bagusake sapa walid ada bahu ing tata kramane walad. Makanya albaitu madrasatul ula, anak kuwi ditata krama apa ora, iso ngomong alus apa ora, sopan apa ora, basa apa ora, kuwi kewajibane wong tuwa. Fihi iku ing dalem hadis dhafun utawi dhaif dinukil saking kitab Syu'bul Iman wa an Ummi Abdillah binti Khalid bin Sa'dana an abiha saking bapake Ummi Abdillah kala ngucap sapa Abdillah min hakil waladi iku setengah saking hae anak ala walidihi ing atase wong tuane walad iku ayusina yen to bagusake sapa walad ada bahu ing tata kramane walad, diulangi basa, diulangi tata krama, dikai peraturan, aja diloske. Ya ketang ning omah karo anake dhewe, bojone dhewe ya tetep kudu ana peraturane. Wa taklima lan mulang sapa walid hu ing walad, diulang. Fa idza balagha nuli ing dalem nalikane wis tutuk sapa walad, tutuk umur isnatai asyrota ing rolas
apane sanatan taune fala haqqo mongko ora ana hak iku maujud lahu kedue walid alaihi ing atase walad. Mergo iki ning kono usia rolas sudah dianggap dewasa. Nak temriki pinten 17. Jadinya jenengan misalkan loro ning rumah sakit 17 dino kok 17 tahun kurang rong dino ya tetap masuk bangsal anak selagi belum 17 ya masuknya anak karena umur dewasa di Indonesia itu 17. Kalau jenengan iso duwe KTP ya syaratnya nak wis umur tulas wakot wajib lan teman-teman wajib apa hakul walidi hae wong tuwa ala waladi ing atase anake walid fa in huwa krana utawi sak temene walid iku ardo ridho sapa walid ridho sapa walad hu ing walid faliyat tahid monggo becik ngalapa sapa walid hu ing walad syarikan ing dadi kanca. Nah, hubungan wong tua karo anak nak iso tu bukan hubungan bos dan anak buah tapi hubungan pertemanan. Ana kalane dadi kanca curhat ben anake ora curhat karo wong liya. Wa illam yatsba nuli lamun ora anut sapa walad ridho ing ridhone walid faliyat tahid mongko becik ngalapa sapa walid hu ing walad aduan ing musuh. Wong tua kudu tegas. Nah anak kok ora manut wong tua ya harus bertindak seakan-akan anak itu musuh, kudu diperangi, kudu dikandani, kudu duwe wibawa. Nek jenengan ora duwe wibawa ya anak yo ngatur wong tua. Nek sing anak kuwi njaluk longgar wae. Njaluk longgar peraturan wae, njaluk dimakfu, njaluk dimaafke. Kala dawuh sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaihi iku tetep ing atase nabi as-sholatu utawi sholawat wassalamu lan keselamatan layal ko ora ketemu Allah ing Allah sapa ahadun wong suwiji bidzambin kelawan dosa adzama kang luweh agung min jahalatin min jahalati ahlihi tinimbang bodhone keluargane ahad. Gusti Allah kuwi ora bakal nemoni wong sing dosa. Gusti Allah luwih seneng sing bodho ketimbang sing dosa. Maksudnya apa? Lebih baik anake kuwi dijogo tenan ken ora nglakoni maksiat. Wa qala lan dawuh saka Nabi alaihi sholatu wasalam kafa cukup. Ndi ana ora wonge kafa? Ngantuk ora? Nah, kafa cukup. Ya, dadi donga ya nang cukup rezekine, cukup ngilmune, cukup sekabehane ya kafa ora dadi wong kekurangan. Kafa cukup bil mar'i kelawan awa-awaan apane isman dosane apa ayu doi ayeto niya-niyake sapa mar'i man ing wong ya ulu kang ngingoni utawa napa ya tanggung jawab sapa man ya ulu kang ngingoni sapa man. Nek wis siap nikah ya kudu siap napa ngingoni. Nek urung siap ngingoni ya ora usah nikah. Waruwiya lan den riwayatake apa annal hariba sak temene wong kang mlayu utawa sak temene keluarga iku min iyalihi setengah sangking keluargane harib bimang zilati iku bimang zilatil abdi kelawan ngenggoni panggonane kawula al abiki kang mlayu latuk balu ora den tampa sapa harib lahu iku latuk balu faile mburi iku latuk balu ora ditampa lahu keduwe harib apa salatun salat wala siyamun lan ora poso hatta yarji'a sehingga bali sapa harib ilahi maring ahli. Salkan ana anggota keluarga sing mlayu sing minggat nganti
ora balik meneh salat posone ora kanggo waman utawi sapa wonge iku yukosiru pepeko sapa man ngerti pepeko nggih golek perkara anil qiyami samping jumenengi bihaqihinna kelawan hae ahli hak ora dituneke wa ingkana lan senajan ana sapa man iku hadiron wong kang hadir ana ya sak omah tapi wong tuwa ora gelem nglaksanake kewajibane fahuwa mongko utawi man iku bimangzilati haribin nggone panggonane wong sing mlayu ning omah Pak kok meng tongkrang-tongkrong turu ora gelem kerja kuwi ya kaya hukume wong sing minggat ya Pak ya mung dadi pak tok tapi ora nguripi, ora tanggung jawab. Sing ngono kuwi salat poso ning ibadahe ora kanggo kila den ucapake wa tadhi utawi niat-niake ahli bi adamit tarbiyati kelawan ora anane didik. Keluarga anak bojo kok ora dididik wal amri lan perintah bil ma'rufi kelawan kang bagus wan nahyi lan nyegah anil mungkari saking perkara mungkar wa tajaffa lan ngedohake bihim kelawan ing ahli amma waridil halakati saking pira-pira panggonan kerusakan iku adzonu luwe agung apane diroron bahayane mintadhi ihim timbang niat-niatake ahli bi adamil infaki kelawan ora anane aweh sedekah aweh infak wal itami lan aweh mangan wajah lan teka sapa rajulun wong lanang ila amri bin khotobi maring ila Amrabnil Khattabi maring Umar bin Khattab radhiyallahu ridho sapa Allah Gusti Allah ane Umar yasku ya wong lanang sing yasku hale wadul sapa rajul ila uku kibnihi maring wanine utawa dosane anake rajul fa'ahdara nuli ngadirake sapa Umar alwalada ing anak wa ataba lan mangklah ki nesu marah gampange lan mangklah sapa Umar hu ing walad ala ukuki abihi ing ngatasé wanine bapake walad faqala nuli ngucap sapa walad alwaladu sapa alwaladu anak ya amirul mukminin pemimpin wong mukmin alaisa ana ta ora ana lil waladi keduwe anak apa hukukun pira-pira hak ala abihi ing atase bapake walad. Nah niki ana sing ngerti kadang ya ana anak dadi anak tapi orang ngrasake anak mergo wong tuwane niat-niatake kewajibane kala ngucap sapa Umar bala endi mau balike lil waladi hukukun kala ngucap sapa walad fama iku apa iya utawi hukum lah terus hak anak niku apa kala ngucap sapa Umar iku ayang takia yen to bersihake iku yang takia yen to bersihake sapa ab ya walad tapi sing bapak ummahu ing ibuke walad ya termasuk dari pertama kena ayang takia itu maksudnya memilih calon istri yang baik ojo angger sing penting wedok ojo angger sing penting bolong ojo angger sing penting ayu ya kudu dipilih bobot bebet bibite kudu teke ojo sembarangan wayu hasina mergone wong wedok kuwi calon ibu dari anakmu jasmanine ya nurun wateke ya nurun wayu hasina lan bagusake atau ayang takia berarti wayu hasina lan bagusake sapa ab ki bapak
wa yuhasina lan bagusake sapa bapak ismahu ing jengene walad. Tanggung jawab pak nyai jengen sing apik. Wa yu'allima lan yen to mulang sapa bapak hu ing walad alkitaba ing Al-Qur'an. Ayul Qur'ani tegese Qur'an, ulangi ngaji. Isone aa baba yo diulang kuwi sik. Engko nak saya mundhak saya dhuwur ora iso yo goleke guru. Kala ngucap sapa alwaladu anak ya Amirul Mukminin pemimpin wong mukmin ya Amirul Mukminin nahi pemimpin wong mukmin inna abi setuhune bapak ingsun iku lam yaf'al ora agawe sapa abi ya nabi kula duwe pak tapi pak kurang ngono kuwi syai'an ing suwiji-wiji ming dalika saking mengkono-kono ayang takia makku yang adalah ora mak sing apik ora panten gawe contoh jenengku yo ora apik aku yo ora diulang amma umi nah niki orang pakku ora kaya ngono kuwi mergane napa amma umi anapun utawi ibuku iku fa innaha krana setuhune umi iku rinciaton bangsa negro. Ki sing takok berarti dari golongan Afrika mbok budak negro niku wonge ireng-ireng, lambene nduwer, sikile jeber, rambute brintik, rinciah no. Nak lek mriki nggih negro. Kanat ana sapa rinciah utawa umi iku lima majusi yen wong majusi ibuke kula wis secara fisik wong negro wong majusi agamane majusi sisan berarti sara bibite kula niku ibuke kula nah wadahe niku wis wong negro kokot sama lan teman-teman jengeni sapa bapak ni ing ingsun jublan ing kumbang jengene kula elek sisan jengene napa wis ibuke negro majusi delala pakne jengeni julan. Julan kuwi artine kumbang. Tawon. Kumbang kuwi tawon lanang ya. Julan aja gawe jengen iki. Julan ing kumbang aihun fusaun tegese kumbang. Jengene kula ya rapik artine kumbang. Walayu alim walam yu alim lan ora mulang sapa bapak ni ing ingsun minal kitab saking Quran aku yo ora diwulangi nabi harfan ing sak huruf bae wahidan kang siji diulangi alif utawa ba kenake bismillah yo ora faltafata nulinggateake sapa Umarun Umar ila rajuli maring wong lanang wa qala lan ngucap sapa Umar lahu maring rajul cita teka sira tasku wadul sira uku ko ibnika ing wanine anak sira wakot akota lan temel ninggal kewajiban sapa sira ing walad qabla ayu akko ing dalem sadurunge yen to wani sapa walad ka ing sira wa asak talan gawe Allah sapa sira ilahi maring walad ya terus pakne kon teko disengeni karo Umar pak plak ora gadeg qabla ayyusia ing dalem sadurunge yen to gawe Allah sapa walad ilaika maring ira enak pengen gitu anakmu kuwi dadi anak sing apik dadi ya wong tuwa sing apik waqala lan ngucap sapa Al Habibu Ahmad bin Umar bin Sumaitin radhiyallahu an bir utawi baguse anak birrul waladi utawi baguse anak birrul waladi utawi baguse anak alal walidi ing atase wong tuwa iku wajib bitaklimihi kelawan murang walad wa tarbiyatihi lan didik walad wa syari'u utawi syari' iki maksudnya Kanjeng Nabi alaihi iku tetep ing atase syari' as-sholatu utawi sholawat wassalamu lan keselamatan iku lam yurohib ora seneng sapa syari'
Sarik kuwi wong sing gawe syariat. Nabi maksudnya kasiron ing akeh fi birril abnai ing dalem baguse pira-pira anak li annahu krana sak temene syari iku istakfi amrih ngalap cukup sapa syari bil wazai kelawan bagian atau bi kang bangsa watak wa utawi alwazi iku akwa luwe kuat minal wazi'i tinimbang bagian asyar'i kang bangsa sara bi khilafi birril walidaini kelawan nulayani apike wong tuwa loro alal abnai ing atase pira-pira anak fa innahu krana setuhune syari iku rohiba demen sapa syari fihi ing dalem birrul waliden kasiron kelawan akeh wahuma utawi bronto wahuma utawi cukup wahuma utawi birru abna karo birrul waliden fil wujubi wahuma utawi birrul abna wa birrul waliden apik karo anak mbek apik karo wong tuwa fil wujubi ing dalem pira-pira kewajiban iku sawaun padha maksudnya orang tua punya kewajiban anak juga punya kewajiban orang tua punya hak anak juga punya hak wallahu a'lam